Lur, ngopi di bawah pohon boh jenenge. Ono wit ning Taman Jurusing aku. Ini wit boh ra jelas wite ya jenenge. Jenenge angel jenenge lak dibasa. Wah. Wah, pabrik kau wentel, dakone parang. Wah, top ono. Pohon kelapa sawit. Pohonnya namanya pohon kelapa sawit. Kelapa sawit ngene iki to, Lur. Iki lak metu lengone iki dadi akeh iki. Lengok tak panen. Arep tukul ora wae ning kene nang wae lho iki. Nek. Lopo ra dewe wah ning kene karo dewe wah lopo sawit. Wis wah lur. Nyepri kuwi. Dirasane sik kopine terus dinikmati rokok ing lindine nek lur. Kopinya kopi satu-satu. Mati kopi lor. Kopi yang nikmat, bapak udut-udut lintingan, alis mening pol kok no. Parang lor, antep banget ini, sehingga paling antep ini parang ini. Karena tembakau parang itu ada tiga, yang ringan itu harganya 10.000 per on. Terus yang sedang itu 20.000 per on dan yang ini 25.000 per on. Selalu ngudut dengan tembakau kok nah, Lur. Yo, sawise ben jake akeh banget lah. Terus tukang rokok sawise akeh.